satu-satunya yang pernah ketemu saya waktu umroh ini. Ini ketemu kulo waktu umroh nih kalau nggak salah. Jadi kulo niku depipil nih ini, cerita nih neng Madinah ya. Neng Madinah kulo depipilnya dan menengnya dengar toko nyawang nih balik nih. Gusik jam deh senes aku yang mono. Gusik jam mono. Jajak cerita nggak jajak. Pun fotonya coba nggak diangkat mawon. Salam. Kok iya enak foto nih karo beliau nih lho. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asmo sinten? Kula Kaji Marli. Mige mepet. Kaji Marli. Bu Kaji Marli daleme pundi? Tulungrejo. RT 8 RW 2 Kecamatan Turcok. Poh, disebut ning kabeh koyo aku tukang paket ta. Nggih. Anu Bu Kaji Marli. Jenengan panggil kula ten pundi riyen? Kula badhe niku luhur terus mangan. Mangan panggil jenengan teng ngene. Jajare hotel suite. Teng ngajenge kebab. Oh, teng ngajenge kebab. Mike mepet, mike mepet. Mike mepet, mik kudu. Teng ngajenge kebab. Lho, Gus Idam lho. Mas Margono ngono, bukan. Oh, Gus Idam. Oto. Terus jenengan sanjang juragan apa jagal apa? Mboten juragan, kula bakul daging ngecer. Derek kula sing jagal tiga, jagal sedoyo kadiani, kadilaji. Kadiyum. Walah, kaji-kaji kuwi. Nggih. Ora kenal aku. Bu Kaji Marli. Nggih. Terus nika jenengan kok kenal kula pripun nika critane? Ngeten lho. Mike mepet, mik mik mik. Kula ndonga teng rondo, ya Allah. Kajitun ngeten. Hei, Mike mepet, nggih. Niki Kaji Marli, kajitun ngajeng kula. Iki Gus Idam anu umroh tanggal 6. Dah, kowe ndonga teng rondo ben petuk. Lah kok ndonga sak esuk teng rondo ya Allah ya Robi. Kula panggihaken Gus Idam. Jumat kula ndonga, Sabtu panggen jenengan. Badhe luhur. Kaya ngono lho masyaallah. Ampun tenan nggih, dumal ning rondo niku. Nggih insyaallah. Bu Kaji Marli nopo kok pengin cetuk Gus Idam nopo? Kula remen nek ceramah niku lho. Ceramahe pripun Gus Idam? Ya yang nopo-nopo kok sadar sedaya. Brandal kaitu sadar, wong satu sadar. Tuh, kowe kenaan karo iki to. Tiang nopo-nopo kok sadar, berandal nopo sadar nggih. Lho ya sadar, tapi dirangkul kabeh. Dirangkul kabeh. Nggih. Disenengi kabeh, disayang kabeh. Nggih. Terus jenengan malih pengin cethuk kula. Nggih. Manten cethuk kula seneng niku. Seneng. Alhamdulillah. Kapan umroh malih, Bu? Bareng ya? Insyaallah, jemben kapan-kapan ketemu kali Gus Jamai teng ngene Madinah. Iya, November so eh umroh naik ae dhewe. Insyaallah. Nom-noman budal ni kabeh. Nom-noman kados jenengan iki lho. Jenengan umure pinten? 71. Wah, nom banget. Mugi-mugi sehat panjang umur nggih. Amin. Nggih, kula nyuwun dongakne sehat Bu nggih. Nggih, kula dongakne jenengan barokah umur, barokah rezeki, barokah ilmu bermanfaat donya akhirat. Nggih. Terus kula dadi. Kula nyuwun barokah jenengan. Pasar Jenegoro niku ampun dipindah. Wah, nggih. Lah napa nek dipindah? Dipindah susah, ya kecil susah. Nggih, mengke pomo terpaksa dipindah ge digolek ning ijo ngoten ya. Pokoke mboten dipindah. Ora kena, ora kena ya jenengan. Nggih. Oh ya wis, ya jan aku tak pitung. Kalih Jenegoro paling ayem tentrem. Nggih. Dunya akhirat. Amin. Nggih, amin. Wis, nggih. Wah, cocok ya. Nggih, niki enten geng sangu geng Pak Kajari napa niki? Pun. Niku fotone dibeta wangsu apa diwene kula niku? Mboten damel jenengan mawon pun. Izin kula aja. Pun to izin. Wah, wis ora apa-apa, Gus. Ji loro, telu, papat. Lima. Poh, napa niki? Poh, kaya gedhi gawane Magicom napa pripun iki? Lah iki lho fotone kali kula iki lho, didonani kamera fotone karo aku iki. Dicakruk ning ngarep isine bom, isine bom itu, Bu. Oh, bom. Ya, isi sanuke iki. Nggih, pun wis ge pindane mburi ya. Pun ning kene ngebeki. Sangga, Mas, sangga. Sangga, Mas. Ya, sangga ya. Wah. Wis saiki musuh. Ngene iki jabatane sak ndure jenderal lho, Bu. Aide kudu hormat tenan ini ya. Nggih, Pak, mbak ajari ngeri tenan ngeten-ngeten iki. Siap, wis pasar kita pertahankan. Ampun juragan, nggih. Kaji, niki enten sodakoan, geng Pak Kajari, geng dulur-dulur Bu Sekda sedoyo niki,
Nuwun niki 800.000 sampeyan jenengan. Matur nuwun awas sing bales. Amin.